dikelompokno tadi siji. Betapa kerukunan itu terjadi ndonga teng pundi? Teng alun-alun Purwo. Ada dialon grobokan mereka. Budal teng mereka namine Istighosah Kubro. Lah nek wis tekan kono, bakul kol sak apa kolbak payu el sapek budal. Bakso budal, aroma manis budal. Kabeh budal. Lah roda ekonomi yang begitu kuat berputar itu apa? Membuat bangsa ini tidak terjatuh kepada diskriminasi ekonomi payu apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa wala la hawla wa la quwwata illa billah. Baru genteng di mercon. Loh kok uwes? Loh kok terakhirnya kok tek? Lendi meneh? Entek? Ah, kula lagi seneng wis entek. Para alim, para ulama, para kiai Wan Fadil yang kalau hormati Pak Lurah, Bu Lurah, Pak Camat, lengkap nih. Gus Kodri, Kiai Dawam, lengkap nih. Sepuh bini sepuh, Karang Pahing, nggih. Hadirin wal hadirat kang minulya alhamdulillah. Kita niki muji syukur dateng Allah termasuk menungso sing selamat. Dadi niki selamat sisa-sisa corona. Hal ini sisane corona. Karang Pahing kelas kathah sing. Oh, mboten nenten. Ya alhamdulillah ben kula kathah. Niki Karang Pahing sedaya niki. Anak putune wong Karang Pahing niki. Nggih. Boten. Dan ini
kurang mau mercone mah. Paling entek 200.000 nggo mercone. Nggih, jane merconane ya entek 10 juta. Mboten. Bon iki lak sing dodol ngombe teng lah ya waduh amen. Lho ngeten iki lho. Acara sedekah bumi niku. Acara sing masyaallah kabeh seneng. Bakul jajan ya seneng. Bakul mercon ya seneng. Bakul ngombe seneng, kabeh seneng. Dan harus biasa, bakul payung seneng nih udan. Terus nih dan para hadirin, para rawuh. Kita nih teng Indonesia, nih gue nggak ada corak Islam sing panjen nih gak. Nyeneng noe tadi, rame nih. Islam teng Indonesia nih gue nyeneng no, penuh keramaian, riang gembira. Nopo mawon wonten keramaian, poso nih gue keramaian nih nyeneng no, dodol kolak rame. Cah tadarusan rame. Napa tuk-tuk-tuk nih rame. Mudik rame. Bareng niku halal bihalal rame meneh. Esok sore bengi. Sedaya niku rame. Mengke halal bihalal rampung. Keramaian di masyarakat dimulai malih napa walimatus safar pamitan haji rame lho pamitan haji esok sore bengi wong pamitan haji nggae resepsi. Nah niki dilek neh nih seminggu mleh niki mponan niku pun wayahe wong rabi rame wong nikah. Wong nikah niku rame. Bar nikah mangke niku rame malih peringatan Suro Hijriyah. Rame malih esuk sore awan bengi. Suro sapar durung entek. Mangke mun mulut keramaian malih Maulid Nabi. Wesok sore mulut sampai bado mulut disusul Khalsi Abdul Qadir Al-Jilani. Rame meneh. Terus niku dereng bar rampung keramaiane mulai malih Recep. Peringatan Isra Mi'raj. Recep niku makin rame malih. Terus ruwah wayahe khol khataman pondok apa niku apa ruahan lah sedaya niku ngrasakno berkahe bakul son yo ngrasakno berkahe keramaian. Niku juragan terop meten niki yo ngrasakno. Silian kembang ngeten niki yo rame bakul kembang. Pasar obah. Nopo? Ekonomi bergerak. Lah niku ciri Islame wong Indonesia. Ngoten niku sampean golek ning Mekah ya ora eneng.
Mekah niku nek ra ono Ka'bah ngono ya sepi. Madinah nek ra ening makame Kanjeng Nabi niku ya sepi kene lho. Rame. Malaysia niku jam 10 dalu. Pengajian ngene iki pun dilarang. Arab bangsa Suriah, bangsa Libya. Lu perang bedil-bedilan sana. Jadi wong pengajian ini rawani. Metu pengajian ini dibedil. Afghanistan lu perang. Perkara jenggot itu paten-patenan Afghanistan. Ribut perkara kathok nih paten-paten patenan. Jadi wong Islam ini ngerasa no enake agama nu teng Indonesia. Mula sampean rada hati-hati sak niki. Kathah wong Islam ini sing teng sing anyar-anyar sak niki niku. Sing diomongno bendino wong Islam tertindas. Wong Islam dikriminalisasi. Ojo ngandel karo wong ngono lho. Ning kok awak dhewe susah. Mila Islam niki teng mriki niki riang gembira, nyenengno. Mula Islam niku paling kathah sakniki niku teng Indonesia. Niku paling akeh. 300 juta penduduk 90% muslim. Berarti ada sekitar 280 juta. Niku Islam kabeh. Berarti wong Islam paling akeh niku teng Indonesia. Mulane haji niku antriane ngantos 50 tahun. Niku nggih namanya wonten teng Indonesia. Sampai 50 tahun. Ana masjid paling akeh niku ya Indonesia. Lah niku sebab napa? Sebab Islam teng mriki niku nyenengno. Nyenengaken. Ini contoh nih saniki-niki sedekah bumi. Sedekah bumi ini asli ini kan selamatan Mbah Buyut. Nyelameti para sepuh, nyelameti Mbah Buyut sing sampun kapundhut. Lho ngoten niki mau nyenengno. Kabeh melu seneng nih. Begitu ono sedekah bumi seneng kabeh, bakul gelaran payu, bakul ngombe payu, bakul son payu, bakul pelembungan payu, bolu, seniman melu, lu kabeh, degan payu, paru payu, son payu, payu kabeh. Roda ekonomi berputar. Lho, kembang payu, lho payu kabeh. Lho niki contoh wong sedekah bumi. Mulane sampean nek kepengin Islam niku tetep apik. Aja ngasi sampean lali koyo ngene. Ajaran-ajaran Islam me wong tuwa. Niku ngulang supaya Islam niku mboten ilang. Nggih, mila bungkuse Islam teng Indonesia niku benten. Bungkuse dadi Islam niku kancane akeh nek teng mriki niku. Kancane kathah. Nek teng Mekah ngoten nggih salat ya wis salat ngoten mawon. Nek mriki salat niku kancane pujian. Sing urung teko dinteni. Pujian robana ya Rabbana. Gue nerong teko-teko kiai ini terus rada nesu. Ombo ati, wong wis pegel nambani atine dhewe. Ngono wis suwe ra teko-teko baru kiai ini nesu ngamuk. Diuruki anjang-anjang. Niku nek mboten teng ngriki mboten enten. Terus sembahyang. Bar sembahyang dikir.
la la illallah, la la illallah, la la illallah. Banter mboten umum. Akhirnya sing bodoh-bodoh, sing ra iso dzikir, iso krungu nirok. Nirokke. Lho akhirnya di negeri yang jauh, sing ora iso bahasa Arab, sing ora iso dzikir cara Arab, akhirnya iso soalnya krungu terus nirok. Nirok lah. Ngaji di spekeri. Akhirnya sing mboten iso maca Quran, iso ngrungokno Quran. Dadi sak wayahe takoni malaikat, "Endi Quranmu?" Iso jawab teng kuping, ya Allah. Ya delok kupinge, begitu didelok kuping, ho kupinge ana Qurane. Wis kupingmu mlebu swarga, ha? Kuping tok. Ya contoh kaya pengajian ngeten iki. Ngeten iki kan macam-macam sing ngaji. Ana sing melek, berarti ngaji. Ana sing ngrungono, berarti kupinge ngaji. Lho ana sing turu ya berarti matane ra ngaji. Sing omong dhewe berarti kupinge ya ora ngaji. Tapi selagi sing lungguh teng mriku, bokonge tese bokong ngaji. Akhire mangke niku nek dihisap lambemu ndi ngaji mboten enten. Moto turu ya Allah, kuping mboten ngrungokno. Lah ngajimu ning ndi? Kadose teng bokong enter ya. Lho. Akhire Islam ne nyangoni napa mawon. Niku. Bakul ngombe niku. Niku nek dodol ning nggon pengajian ya krungu. Nggih ta? Ya krungu, ya iso ngrungokno ngaji karo dodol es. Akhirnya engko mulai pinter. Soalnya nopo? Sampean ngaji sedina ping pisan, dhewe ngaji sedina mau wis ping tel, ping loro. Jadi sedina ping papat dhewe ngaji. Ya luwe pinter. Mulakno sesuk nek pensiun dadi bakul ngombe, iso ganteni kiai ngaji niku. Lha niku iso. Lha ngaji apa? Dadi akhire Indonesia niki sing ra iso ngaji dadi ngaji sing apa? Mulane tambah akeh. Niku teng Indonesia. Mulane Islam teng Indonesia niku tambah rukun. Dadi Islam niku rukun. Rukun. Lah mila perpecahan Islam di Indonesia niki hanya terjadi nek uang wis ora rukun. Tapi ajaran kiai niku sedaya ngulang rukun tur mboten main-main. Dibandani rukun niku. Lha niki cahya contone kaya ngene iki. Niki dibandani sewakno son, sewakno terop, agama rukun dibandani. Mulane sampean sak wayah-wayah nek ana wong kok ngejak gak rukun, aja direken. Carane ngejak ora rukun niku napa? Seluruh perkumpulan yang dilakukan oleh umat dilarang dengan alasan ora ana dalile, ora ana tuntunane, ora ana manfaate, muspro. Lah sak iki kan kathah ya ngoten niku. Kathah mboten? Lah ngono kok aja mbok tutno, uripmu rusak. Soale Libya mbiyen niku ayem tentrem Timur Tengah niku. Begitu milu model ngoten niku. Jebol bangsane. Ha niki rusak ngoten niku. Afghanistan niku maune anteng, begitu melu bakas jenggot niku perang pedil-pedilan niku. Suriah begitu melok bakas khilafah bubar bangsane. Jadi pertaruhan berikutnya adalah perpecahan. Lha nek awak dhewe santri wong mati lho dibandani sampean. Dibelehno sapi. Lho, celukno kiai pengajian. Betapa kerukunan niku mboten murah. Larang mulane saniki ya kathah wong ngene ora gelem bandani kebersamaan soalnya medit
akhirnya ono mau mati ya sekolah digelundung no ngerti mawon pun seorang nganggu di selameti orang nganggu di apa no akhirnya ono sing mati tidak menghasilkan kerukunan loh mulutan yang membuat kita rukun dengan tetangga itu larang pitik tuku son bayar apa lu betul nendeng ini yang ada tamu sego kotak bayar ini ada regane makanya terus kata tiang sana itu Islam yang gini ini mubadir musyrik itu aslinya medit aslinya itu medit ini ada dalilnya itu ada dalilnya padahal hampir seluruh negara yang melu faham kaya ngoten niku kebersamaannya runtuh acur kebersamaannya mangka ana kiai-kiai ora nek sing model kaya kowe ngono wis ora wis karepmu lah mbok bid'ahno ya wis awak dhewe rukun isi bareng-bareng ndonga ngono ya liyane wis meneng bare umum ya ngono kene iki sik bareng sik nggih wis amin kiyaine ning ndonga amin kok nek wis kepekelen amin kiyaine paham walhamdulillahi rabbil alamin rukun mangke nek tambah rukun kabeh pengin melu ndonga dikelompokno dadi siji betapa kerukunan itu terjadi ndonga nang pundi teng alun-alun purwa ada tiaran gerobokan mereka budal teng mereka namine istighosah kubro lha nek wis tekan kono bakul kol sak apa kolbak payu el sapek budal bakso budal aroma manis budal kabeh budal lah roda ekonomi yang begitu kuat berputar itu apa membuat bangsa ini tidak terjatuh kepada diskriminasi ekonomi payu apa masing liane woi bid'ah lah ya wis karepmu tapi mereka merasakan bahwa Islam yang mereka rasakno itu adalah hasil buah karya santri-santri Nahdlatul Ulama yang membuat agama menjadi sumber kerukunan tuh sholawatnya aslinya dewe-dewe kan yura apa-apa wong ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima tapi nek teng tangane para ulama sholawat ini dadekke rame kebersamaan koyo ngene akhirnya begitu kabeh melu napa gerobokan bersholawat nek wis ngoten napa sing mboten payu payu kabeh bakul foto payu bakul sepanduk payu bakul slayer payu sampai gagang pancing niku payu tinggu kok gendera wah nah sing teko kok rawuh kok Habib Syekh kain putih payu kabeh ya hana nah sing teko mafia solawat ireng-ireng kain payu kabeh segala yang ada dalam hidupmu rukun bareng. Nah, kerangka-kerangka kebersamaan inilah yang dicita-citakan oleh Mbah-mbah dhewe mbiyen ben anak putune bisa hidup bersama sama. Sampai sakniki akhirnya Islam berkembang dan bergerak menjadi kekuatan Islam terbesar di dunia. Ngrawate piye? Ya ngene iku ngrawate. Karena apa? Karena kita ini puluhan bangsa, puluhan suku, beberapa agama bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Lah kudu dirawat. Mulane kebersamaan itu mahal, larang. Dikira murah. Larang. Sak kegiatan ini duit 100 mlebu. Mungkin gak cukup. Duit 100. Lah mulane nek wong medit alasane ono sing bid'ah, sing musyrik, pokoke bicarane gak ngetokno modal. Tapi cerewet. Ora modal kok cerewet. Ngono.
Lah ini gini mulanya sampean ini kalau pengen bangsa ini tetap terjaga kebersamaannya, kaya ngene iki dilakoni. Dilakoni dan jangan sekali-sekali melupakan sejarah apapun dari masalah masa lalu. Contohnya sedekah bumi gitu nih. Nek cara wong biyen jenengane nyadran. Ini mengingatkan pasti nek biyen wong ning Karangpahing nggih. Niku mesti asale ya meng wong siji. Sing bubak alas ya meng wong siji. Dadi dasare Mas ya wong sak kampung ngene iki biyen ya ya sedulur. Cuma anake bisa tambah rodo-ado gara-gara royoan sawah. Ngono mesti ngono. Tambah rodo ado gara-gara royoan galengan tambah ado tambah ado gara-gara sak dulu rabi pegatan tambah ado ini ngasih ini tak tetesan makanya orang Islam pun cek gak lali asal usule itu nih dianakno ibadah tahunan kembali napak tilas para pendahulu jenenge ibadah haji. Lha ibadah haji kan nampak tilas wong biyen lho. Sing duduhno menungso niku duwe pangeran. Niku lak karena manusia pada awalnya punya tempat ibadah. Lha niku ditengeri karo Gusti Allah. Cek gak lali nek menungso niku kudu ibadah. Tengeri ngangge tenger napa? Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah baru Ka'bah niku. Nabi Ibrahim niku dianak kali Nabi Ishak kali Nabi Ismail. Nabi Ishak niku ngelahirakan putra naminipun Yakub. Yakub niku dianak rolas niku nggih jenenge Bani Israel sebab Yakub itu jeneng liyane iku Israel. Lah niku Israel niku diagama loro Yahudi Nasrani. Nabi Ismail di keturunan Rasulullah duwe agama Islam. Nah cek mboten padu ini orang Islam kongkong tilik dejake Nabi Ibrahim kan lu haji nilii makom Ibrahim dolani Khidir Ismail dolani maneh panggonane Siti Hajar matos banyu dateng Sofa Marwah gula imale napak tilas nopo napak tilas perjalanan pun Nabi Ibrahim sampai ajeng motong putranipun naminipun Ismail balang setan ditengeri ngangi jamarot ula wuspo ako akoba lu perjalanannya wong tua mbien sedoyo lu mboten kok terus ibadah tanpa tenger nopo-nopo. Terus begitu rampung kabeh dikongkon marani jejak pertama menungso ning donya petuk antarane lanang karo wedok antarane Siti Hawa kalian Nabiullah Adam alaihi salam. Terus bar ngoten niku wukuf teng Arafah. Waro kabeh oh ternyata awak dhewe iki mbiyen sedulur. Saat durunge berbangsa-bangsa bersuku-suku niku sedulur akhire oh neng kene mulo nek sampean neng ngono kula petuk menungso sak donya petuk wong Eropa sing gedhe dhuwur rambuté abang ayu-ayu mbangir banget petuk wong Cina tembem-tembem sipit petuk wong Arab dhewe mriku kok ganteng-ganteng gagah petuk wong Afrika ireng gosong kok kopi. Petuk wong Indonesia padha-padha cilik-cilik. Mula nek teng mriko niku wong niku roho iso. Mbah buyute dhewe iki padha. Mulane ora usah padu, ora usah gegeran. Ternyata begitu tekan kono sing paling cilik wong Indo. Nek sak cilik-cilik pesek-pesek ngono. Waduh. Lan niku mulut dawuhipun Allah ya ayuhan nas, menungso ya awak dhewe niki. Inna khalaqnakum min dzakari wa unsa, lanang wedok Nabi Adam Siti
Hawa, terus berbangsa-bangsa, bersuku-suku. Waja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arufu. Loh, cek do ngerti. Wadi diugah rono niku kelas dunyo, kelas internasional. Wong sampean lara terus mikir. Dalile apa ya kok wong begitu bar Nabi Adam kok siji-siji. Cina kok tembem sipit, Arab kok ayu ganteng, Afrika kok ireng gosong, awak dhewe kok cilik-cilik. Ora sana su. Wong Arab kok digawe ayu ganteng, pancene wayahe kono ayu ganteng. Wong ra eneng banyu. Nek digawe elek nek ra adus ya tambah elek. Mulane digawe ayu ganteng supaya nek ora adus tetep ayu tetep ganteng. Wong Eropa digawe tinggi besar rambutnya abang supaya ning kono nek kademen pas musim dingin ora mati katuken. Wong Cina tembem-tembem sipit ngeten iki soalnya nek musim dingin salju medun serenge ngene mah metu silau matane ngene. Afrika kenapa digawe ireng gosong ya? Soalnya teng mriko ana singa. Nek digawe putih diuber singa ketok. Ah nek ireng mengkurep wis gak ketok. Lawan dhewe kenapa dibikin cilik-cilik? Ya karena apa dhewe iki manggon di belahan bumi yang paling indah, paling enak jenenge Indonesia. Paling enak ning ngene. Jam semene ana udan kok senenge ngono. Wong Arab iki nek ro udan mlayu dan udan. Sampai dijelasno banyu teko langit niku banyu barokah sebab ning kono jarang ana banyu. Udan angel nang mriko. Tiang Eropa niku nek wis kademen min 40, 40 ademe kulkas. Walah yo sampean ra iso mbayangno. Mulane teng mriko nek musim dingin pakai pemanas, musim panas pakai pendingin, warna adem. Perang teng pundi-pundi royokan minyak, royokan batu bara untuk menghidupkan listriknya supaya bangsane ora mati. Leteng mriki adem ora, panas ora, ora perlu AC, teknologi ini sarung. Nek kademen kemulan sarung, panasen kebut-kebut sarung. Anduk sarung. Lu enak mriki. Wong Eropa nek musim dingin mangan kudu nganggo energi yang kuat. Kalori harus banyak, daging. Susu diatosno jenengane keju, susu dibosokno jenengane yo yogurt. Wong mriki sak umur-umur mangan urip, mangan kobis urip. Saking enake wong Indo. Nek sak mulo sampeyan enak ning kene masih digawe cilik-cilik ora apa-apa wong pancen uripe enak. Wong Eropa niku lek pun musim dingin niku kademen pigmen atau warna kulitnya berubah. Putih pucet bintik-bintik kayak kulitnya tekek. Lho niku mlayu teng Indonesia dede berjemur. Lho biayane piro? Atusan juta. Haji cara wong mriko mriki ning mriko dede. Makanya pemerintah enggak boleh terus gawe perda. Turis masuk Indonesia harus pakai jilbab. Yo co. Pemerintah arep dede itu bukan porno sampean ae sing ngeres. Duh koyo ngoten-ngoten lho. Mahami. Dadi ning niku kelas itu dunya. Lah nek kelas mriki. Ya zaman kudu ngerti. Parani asal usule wong Karang pae. Ngoten lho dongakno. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Dadi sampeyan nenggo. Mangkano akhire wong kene iki karo bangsane seneng. Ngadeg Indonesia tanah airku iki seneng. Nek cara NU ya halal waton, ya halal waton, ya halal waton, ya dadi. Soalnya nopo seneng begitu Karang Pahing diperingati desone orang akan rindu Mbah Buyute terus barengan itu ziarah nanti ngono akhirnya ziarah Wali Songo ziarah neng Demak akhirnya wong Purwodadi seneng Demak
ziarah nang Surabaya makame Sunan Ampel. Akhire wong Surabaya seneng karo wong kene seneng Surabaya. Dan iku kabeh dilakukan orang punya kebanggaan terhadap kampungnya masing-masing, orang punya kebanggaan terhadap gurunya di mana bersemayam, akan lahir cinta tanah air. Dan nek cinta tanah air, bangsanya terjaga, anak cucu terjamin. Mulane penting acara kaya ngene iki. Wong mati dirawat 3 dino. Sampai 7 dino. Sampai akhir 40 dino. 100 dino. 1000 dino. Tahunan. Wong mati ramene kaya ngene iki. Akhire wong ziarah makam. Nek wis budal ziarah bis pariwisata apa? Payu. Neng makam ne nyambut tamune wali, Pak. Payu dodol sego payu, dodol kathok payu, tesbeh payu, souvenir payu, sampai copet wis urip ning makame para wali. Luwe ini kebersamaan sing kaya ngene. Niki larange ora umum. Tempat lain enggak punya. Piye carane membersatukan manusia di dalam agama? Liyane ra duwe apa-apa bid'ah, wis. Hariku mlane teng mriki alhamdulillah, semua berjalan. Kehidupan berjalan. Akhire roh iki taun iki sing yatim iki sapa? Tahun ngarep, entek sing yatim mau wesan wis gedhe kabeh, pinter. Lha dak ana maneh. Wene akan ketahuan terus. Hubungan kemasyarakatan jalan. Roda kehidupan berputar, kemaslahatan umat terjaga. Dulu ku nek mboten islame wong Indonesia ora iso. Akhire kabeh seneng. Mas yo bakul ngombe niku nek mulih ya seneng wong kombene Pak. Payu, mulane sampean tukoni ngono lho. Dereng lho tukoni. Lah tapi adem-adem ngene sampean dodol es. Heh. Ya anget adem iku. Lho adem untune lara. Kudune nek sampean adem dodol panas, nek panas dodol lah adem. Nah. Napa jene? Lah krungu lho. Oh, lha itu kan itu kan di sana itu kan itu. Enggak nyedekahi Mbah Buyut. Enggak diniati sedekah karo Mbah Buyut sing wis ora ono. Nggih, lho ya jenenge ne bersih desa niku lak nyedakoi wong sing bubak alas Karang Paing. Lho niku mengene ngono, mulane jenengane sedekah bumi. Soale sing sampean sedekahi wis ning jero bumi. Lah carane nyedekahi wong sing ning jero bumi, ya kabeh kudu seneng. Bakul es iku ya kudu seneng. Sampeyan duwe bakul duit duwe isih pira? Karep pira? Wis gak ana meneh ning nguri. Durung payu nah. Kira-kira pira kabeh iku? Pira? Heh. Iku 100. Guys, aku sing tuku men. Iya wis nang ngono-ngono. Tem. Kita menjalur siji-siji kena. Oh. Ya. Ya, santai kena kena ditem kena ditem. Ya, aku tak nyeneng nombah Karang Paing. Ya, kena ditem. Lalu kain jalur ya kena, itu beneran. Lah bakule ning kene kok. Oh.
Wes, ora dikeki lho, ngombe es. Wes, masyaallah, sampai gak kobratus bakule iki. Ya sira kok padha lali sembayang. Loh, ngono. Wes. Wes entek. Sakek. Ngono cukup. Saya kendangan dengkul deh. Lenge, soalnya apa? Awak dhewe niku didhawuhi walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwana alladzina sabaquna bil iman. Awak dhewe iki kon njaluk ning ngapura wong sing lunga dhisik. Kon ndonga. Lah ndongane wong urip iku nang wong mati niku ana wujud donga, ana wujud nglakoni apik, ana wujud sedekah. Lah berhubung sing disedekah iki wis gak iso mangan, mulo panganan dhewe. Wis berhubung sing disedekah iki gak iso ngombe, ombiyo dhewe. Lah mulo ana bakul ngombe tukono ana. Terus didum supaya dadi sedekah. Engko lek sampean sedekahi sing dodol niku ya seneng. Mule anake seneng dodolane, Pak. Payu nyenengno anake sing ning omah, nyenengno bojone sing ning omah, niku ya termasuk sedekah. Akhire Mbah Buyute dhewe sing disedekahi ya seneng oleh kiriman senenge wong liya. Lho. Dadi aja meneng ae. Lah napa kok sampean ratuku jajan? Soale wong wedok gak duwe duwe. Sebab apa? Sing lanang ora pangerten. Udune nek arep ana pengajian niku wong wedok sangoni duwe supaya anake sing melu ibuke tuku jajan. Bapak nih ngaji, ibu nih ngaji, anak itu kuja jajan. Ngono lanang medit ngono iya. Apok ya. Disangoni sampean lho. Mboten lho ngangoni nggih. Mbondo. Lho kok suwe nang balik-balik. Bungkusi. Dadi milo ketrien ngeten niki. Wong tuwa mbiyen ngeten iki namine pun srodo. Srodo niku nyembayangi wong tuwa, nyodakoi wong tuwa. Mbiyen zaman Hindu, mulane terus diarani nyadran. Berhubung awak dhewe jenenge sedekah. Berhubung sing disedekahi wis ning jero bumi, mula ana istilah sedekah bumi. Nah mulane nek ana sedekah bumi niku ya nek ana dodol jajan tukono. Nggih, iki kabeh seneng, anak seneng dadi ganjarane sing sedo. Nggih, bakule seneng ganjarane sing sedo. Lho ngoten dadi kan apik kabeh, seneng kabeh. Lho akhire kehidupan kebersamaan ini iki terjaga, kerukunan terjaga. Jadi kerukunan, kebersamaan di Indonesia kenapa begitu damai? Lha ngene iki ana bandane dimodali ora kaya Islam iki diglundungno ngono ya. Mboten ana ikhtiare. Lah nek sedaya ikhtiare ngrukunke wong niku dibid'ahno, dimusyrikno, lah ya wis akhire bangsa-bangsa sing kaya ngoten niku bangsane runtuh, bangsane bermasalah. Akhirnya orang rukun, orang tambah gede nih, tambah cilik, mulano tambah Eropa, tambah saitik wong Islam. Lah saat ini sing nyuntuh mriki, sing ono solawatan, ono malah Uni Soviet yang saat ini perang kali Ukraina nih lah. Itu penduduk Muslimnya sudah menyampe hampir 7 juta. Masjid nek mulutan rame nih, mboten nopo Uni Soviet nih.
malah anggur ditumpuk-tumpuk tak gudang. Yo, pir. Wah, anggur segala macam buah ne. Yo untuk mriki. Lha ngaten-ngaten niku akhire sak niki ade ngrasakno betapa menjadi bangsa yang kuat, bangsa yang rukun. Mlane sesuk nek 2024 ana pemilu aja kaya wingi. Pemilu ae kok pilpres kok perang badar. Sampeyan aja ngandel. Sampai ana sing donga nganggo dongane perang badar. Wong nemen niku wong blenger niku. Wong pilpres niku terusane pilkades. Nek ning desa milih kepala desa jenenge pilkades. Nek ning kabupaten pilbup. Nek provinsi pilgub. Nek tingkat nasional pilpres. Ya jenenge pesta demokrasi. Ya pesta demokrasi ya mesti seneng ya ana dangdutane, kadang ya ana duwike barang. Ngene diterima masyarakat jenenge uang bensin, terima masjid jenengane sumbangan, nek diterima kiai jenenge bisara. Jadi aja terlalu sampean opo-opo. Ini perang badar, ini jihad. Jihad apa? Wong pilpres ning Indonesia niku ya padha islame. Kira-kira sesuk niku calone ya Islam kabeh. Ana Pak Ganjar, ana Pak Erik, ana Pak Anies, ono Pak Andika, ono sapa meneh? Bupuan. Kabeh niku Islam kabeh niku. Dadi sesone ono dodo ini saatnya berjihad pilpres, sampean tapuk lambene wong. Cek rukun bangsane ini biar ndak pecah. Pengenane lho sampe kaya ngono, salat subuh digawe acara pilpres. Sampai alok-alok sampe saiki rung iso trimo. Ono sing ngarani Pak Jokowi PKI, ono sing nyakok ngarani Pak Jokowi Jokodok. Jadi nggih. Ini adalah ambang perpecahan karena tidak menempatkan sesuatu pada tempat. Tempatnya pilpres ya wis pilpres ngono ae. Nek sampean duwe bola, ngejak bola. Pengin dadi DPR nek kanca ngejak kanca, dene kok gak duwe kanca ya tuku wae ngono kok yo angel. Nggih, sing penting ora konangan Pak Polisi ngene ora apa-apa. Meneng-meneng le tuku rupa kupon rupa apa terserah omanyene jer besuki mawa. Iya. Rasa ngono dadi lurah ya padha nek sampean ra disenengi wong kok iso tuku ya tuku. Dene wis dituku kok isih kalah. Ya bejamu. Bingono tae dadi apa-apa ya digawe biasa ngono ae. Wong Indonesia iki biasa-biasa ya ora apa-apa. Ngono ae ana sing ngono lho aja ngono. Saiki pemilu ae dianggep apa? Iki biasa wae. Lah ana santri iki biasa. Pengajian ya pengajian, ayae. Khol ya khol, ayae sadranan-sadranan, ayae sedekah bumi ya sedekah bumi. Luwe iki biasa. Mulu sampean nek melu kiai, kiai sing biasa-biasa ae. Ora sedadak sing pedhitah, ora sing apa-apa, ora oleh ngono. Apa ono aja melok sing model ngono kuwi. Melok kiai, kiai NU, umate ono. Mesti tanggung jawab. Aja melok kiai sing ora di umat, duwene nameng subscribe ngono aja melu ngono. Lho kula niku elek-elek Surya NU kula niku. Duwe tanggung jawab umat. Mula kula niku nek omong sak omong ya mikir umat. Orang juk kufar kafir. Masak niki ono sing ngerti-ngerti bang haram. Piye karepe? Lah nek bang haram ya aja nganggo dhuwit, wong dhuwit iku gaenane bang. Nek lunga haji ya aja nganggo bang, langsung kekno pilot ngono dhuwike, nek padahal dhuwit ya gaenane bang. Lho ngono wangen. Rokok haram. Lah ya rokoke haram niku hati-hati wong 175 triliun cukai rokok niku dipek negara lebokno APBN. Rokoke haram, cukaine haram. Mlebu APBN, APBN-e haram. Ku bangun dalan-dalane haram. Mula wong sing ngaramno rokok sakjane ya dosa liwat dalane pemerintah.
pemerintah lho. Itu hukum itu sing apik. Mlakno kita iki bangsane isih tenang, isih ayem karena kita punya kiai-kiai sing mikir umat, aja ngasek pecah, aja ngasek ribut. Dengan cara apa? Bikin kegiatan keagamaan yang melibatkan kebersamaan, yang menghasilkan kerukunan. Sembahyang rukun, pengajian rukun. Sampai kiai ini mau nek pidato nih, ditengeri khutbah nih kok dicekeli tongkat. Jadi akhirnya orang nangin ini khutbah. Kalau nengin-nengin ini tongkatnya ucul. Akhirnya kiai ini khutbah ya itakulloh. Itakulloh. Rana kiai kok khutbah. Jokowi ini ya reneng wong rukun. Tapi sing reneng tongkatnya yang muwene tak meneng. Sing orang duwe wedi karo Mbah Buyute. Ya rakhol orang apa ya. Mekah ini nek rana Ka'bah ini ya sepi. Madinah nek reneng makame Kanjeng Nabi niku ya se. Sabiu kene lho. Rame. Malaysia niku jam 10 dalu. Pengajian ngene iki pun dilarang. Arab bangsa Suriah, bangsa Libya. Lho perang bedil-bedilan sana. Jadi wong pengajian ini rawani. Metu pengajian ini dibedil. Afghanistan wo perang. Perkara jenggot iki paten-patenan Afghanistan. Ribut perkara kathok niku paten-patenan. Jadi wong Islam niku ngrasakno enake agama niku teng Indonesia. Mula sampean rada hati-hati sak niki niki. Kathah wong Islam niki sing teng sing anyar-anyar sak niki niku. Sing diomongno bendina wong Islam tertindas. Wong Islam dikriminalisasi. Aja ngandel karo wong ngono lho. Ning kok awak dhewe susah. Mila Islam niki teng mriki niki riang gembira. Nyenengno mula Islam niku paling kathah sakniki niku teng Indonesia. Niku paling akeh. 300 juta penduduk 90% muslim. Berarti ada sekitar 280 juta niku Islam kabeh. Berarti wong Islam paling akeh niku teng Indonesia. Mulane haji niku antriane ngantos 50 tahun. Niku nggih namanya ngonten teng Indonesia. Sampai 50 tahun. Ana masjid paling akeh lho ya Indonesia. Lah niku sebab napa? Sebab Islam teng mriki niku nyenengno. Nyenengno, nyenengaken. Niki contoh nih sakniki niki sedekah bumi. Sedekah bumi ini aslinya kan selamatan Mbah Buyut. Nyelameti para sepuh, nyelameti Mbah Buyut sing sampun kapundhut. Lho ngoten niku nyenengno. Kabeh melu seneng iki. Begitu ana sedekah bumi seneng kabeh. Bakul gelaran payu. Bakul ngombe payu. Bakul son payu. Bakul plembungan payu. Bon. Seniman melu. Lho kabeh. Degan payu. Warung payu, son payu. Payu kabeh. Roda ekonomi berputar. Lho kembang payu. Lho payu kabeh. Lho ini contoh mau sedekah bumi. Mulanya sampean nek kepengin Islam niku tetap apik. Ojo ngasih sampean lali kaya ini. Ajaran-ajaran Islam wong tuwa.
niku ngulang supaya Islam niku mboten ilang. Nggih, mila bungkuse Islam teng Indonesia niku benten. Bungkuse dadi Islam niku kancane akeh nek teng mriki niku. Kancane kathah. Nek teng Mekah ngoten nggih salat, nggih salat ngoten mawon. Nek mriki salat niku kancane pujian. Sing urung teko dinteni. Pujian robana ya robana. Gorek urung teko-teko kiai ini terus rada nesu. Tombo ati, wong wis pegel nambani atine dhewe. Ngono wis suwe ra teko-teko baru kiai ini nesu ngamuk. Diuruki anjang-anjang. Lha iku nek mboten teng ngriki mboten enten. Terus sembahyang. Bar sembahyang zikir. La la illallah, la la illallah, la la illallah. Banteri mboten umum. Akhire sing bodho-bodho sing ra iso zikir, iso krungu nirok. Nirokke. Lho akhire di negeri yang jauh sing ora iso basa Arab, sing ora iso zikir cara Arab, akhire iso soalé krungu terus nirok. Nirok lah. Ngaji di spekeri. Akhire sing mboten iso maca Quran, iso ngrungokno Quran. Dadi sawayahe takoni malaikat ndi Quranmu, iso jawab teng kuping ya Allah. Eh delok kupinge, begitu didelok kuping, ho kupinge ana Qurane. Wis kupingmu mlebu swarga, hah? Kuping tok. Ya conto koyo pengajian ngeten iki. Ngeten iki macam-macam sing ngaji. Ana sing melek, berarti ngaji. Ana sing ngrungono, berarti kupinge ngaji. Lah ana sing turu ya berarti matane ra ngaji. Sing omong dhewe berarti kupinge ya ora ngaji. Tapi selagi isih lungguh teng mriku, bokonge tesih bokong ngaji. Akhire mangke niku nek dihisap lambemu ndi ngaji mboten enten. Moto turu ya Allah, kuping mboten ngrungokno. Lah ngajimu ning ndi? Kadose teng bokong enten ya. Lho. Akhire Islam ni nyangoni napa mawon. Niku bakul ngombe niku. Niku nek dodol ning nggon pengajian ya krungu. Nggih ta? Ya krungu, ya iso ngrungokno ngaji karo dodol es. Akhire engko mule pinter. Soale nopo? Sampean ngaji sedina ping pisan, dhewe ngaji sedina mau wis ping tel, ping loro. Jadi sedina ping papat dhewe ngaji. Ya luwe pinter. Mulakno sesuk nek pensiun dadi bakul ngombe iso ganteni kiai ngaji. Lho niku iso. Lho ngaji apa? Dadi akhire Indonesia niki sing ra iso ngaji dadi ngaji sing apa? Mulane tambah akeh. Niku teng Indonesia. Mulane Islam teng Indonesia niku tambah rukun. Hadi Islam niku rukun. Rukun. Lah mila perpecahan Islam di Indonesia niki hanya terjadi nek wong wis ora rukun. Tapi ajarane kiai niku sedaya ngulang rukun tur mboten main-main. Dibandani rukun niku. Lha niki cahya contone kaya ngene iki. Niki dibandani. Sewakno son, sewakno terop, agama rukun dibandani. Mulane sampean sak wayah-wayah nek ana wong ngejak gak rukun, aja direken. Carane ngejak ora rukun niku napa? Seluruh perkumpulan yang dilakukan oleh umat dilarang dengan alasan ora ana dalile, ora ana tuntunane. Ora ana manfaate muspro. Lha sakniki kan kathah ngoten lho. Kathah mboten?
Lah ngono kok aja mbok tutno, uripmu rusak. Soalnya Libya mbiyen niku ayem tentrem Timur Tengah niku. Begitu milu model ngoten niku. Jebol bangsane. Ha niki rusak ngoten. Afghanistan ini mau nih anteng begitu melu bakas jenggot perang pedil-pedilan dia. Suria begitu melok bakas khilafah bubar bangsa ini. Jadi pertaruhan berikutnya adalah perpecahan. Dan ini awak dewe santri, wong mati lo di bandani sampean, di beleh nosa sapi. Loh, celuk no kiai pengajian betapa kerukunan itu betul murah larang mulano sana kiyo kata uang lu nih ragelem bandar nih kebersamaan soalnya metit akhirnya ono mau mati ya sekolah digelundung no ngerti no mawon bon serang anggo di selameti orang anggo di apa no. Akhirnya ono sing mati tidak menghasilkan kerukunan. Loh, mulutan yang membuat kita rukun dengan tetangga iku larang. Pitik tuku son bayar. Apa? Lho mboten enteng. Niki ana tamu sego kotak bayar niki. Ana regane. Mangane terus kata tiyang sane kuwi wis Islam nek nggawe ngene iki mubazir. Musyrik lu asline medit. Asline ono medit. Nek ono dalile, ono dalile. Padahal hampir seluruh negara sing melu paham kaya ngoten niku, kebersamaannya runtuh, hancur kebersamaannya. Mangkane kiai-kiai ora. Nek sing model kaya kowe ngono wis ora, wis karepmu lah. Mbok bid'ahno ya wis. Lawa dhewe rukun isi bareng-bareng donga ngono ya. Liyane wis meneng bare umum ya ngono. Kene iki sik bareng isik. Nggih. Wis amin. Kyaine ning donga. Amin. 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 Ngono wis kepekelen. Amin. Kyaine paham walhamdulillahi rabbil alamin. Rukun. Mangke nek tambah rukun kabeh pengin melu donga dikelompokno dadi siji. Betapa kerukunan itu terjadi ndonga nang pundi teng alun-alun purwa ada tiaran grobokan mereka budal teng mereka namine istighosah kubro lha nek wis tekan kono bakul kol sak apa kolbak payu el sapek budal bakso budal aroma manis budal kabeh budal lah. Roda ekonomi yang begitu kuat berputar itu apa? Membuat bangsa ini tidak terjatuh kepada diskriminasi ekonomi payu apa? Nah sing liyane wah bid'ah lah ya wis karepmu. Tapi mereka merasakan bahwa Islam yang mereka rasakno itu adalah hasil buah karya santri-santri Nahdlatul Ulama yang membuat agama menjadi sumber kerukunan. Loh. Selawat. Selawatne asline dhewe-dhewe kan ya ora apa-apa. Wong ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Tapi nek teng tangane para ulama selawat ini dadekke rame kebersamaan koyo ngoten iki. Akhirnya begitu kabeh melu napa? Gerobokan bersolawat. Nek wis ngoten iki napa sing mboten payu? Payu kabeh bakul foto payu, bakul spanduk payu, bakul slayer payu, sampah gagang pancing niku payu. Dinggo kok gendera. Nah sing teko kok rawuh kok Habib Syekh kain putih payu kabeh. Ya ana-ana. Nah sing teko mafia selawat ireng-ireng kain payu kabeh. Segala yang ada dalam hidupmu rukun bareng. Nah,
kerangka-kerangka kebersamaan inilah yang dicita-citakan oleh mbah-mbah dewe mbiyen ben anak putune bisa hidup bersama sama. Sampai saat niki akhirnya Islam berkembang dan bergerak menjadi kekuatan Islam terbesar di dunia. Ngrawate piye? Ya ngene iku ngrawate. Karena apa? Karena kita ini puluhan bangsa, puluhan suku, beberapa agama bersatu dalam satu negara, kesatuan Republik Indonesia. Lah kudu dirawat. Mulane kebersamaan itu mahal, larang, dikira murah, larang. Saat kegiatan ini duit 100 melebuhi, mungkin gak cukup duit 100. Mulane nek wong medit alasane ono sing bid'ah, sing musyrik, pokoke bicarane gak ngetokno modal. Tapi cerewet, ora modal lo cerewet. Lalu ini mulanya zaman ini kalau pengen bangsa ini tetap terjaga kebersamaannya, kaya ini dilakoni, dilakoni dan jangan sekali-sekali melupakan sejarah apapun dari masa lalu. Contohnya sedekah bumi gitu nih. Nek cara wong biyen jenengane nyadran. Ini mengingatkan pasti nek mbiyen wong nek karang pahing nggih. Niku mesti asale ya mung wong siji. Sing bubak alas ya mung wong siji. Dadi dasare Mas ya wong sak kampung ngene iki mbiyen ya ya sedulur. Cuma anake bisa tambah rada ado gara-gara royokan sawah. Ngono mecene ngono. Tambah rada ado gara-gara royokan galengan ngono ado. Tambah ado gara-gara sak dulu rabi pegatan tambah ado ini ngasih ini tak tetesan makanya orang Islam pun cek gak lali asal usule itu nih dianakno ibadah tahunan kembali napak tilas para pendahulu jenenge ibadah haji nah, ibadah haji kan napak tilas wong biyen sing duduhno menungso niku duwe pangeran niku lah karena manusia pada awalnya punya tempat ibadah lan niku ditengeri karo Gusti Allah cek gak lali nek menungso niku kudu ibadah tengeri ngangge tenger napa inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah baru Ka'bah niku Nabi Ibrahim niku dianak kali Nabi Ishak kali Nabi Ismail. Nabi Ishak niku nglairaken putra namanipun Yakub. Yakub niku dia anak rolas. Niku nggih jenenge Bani Israil sebab Yakub itu jeneng liyane iku Israil. Lah niku Israil niku di agama loro Yahudi Nasrani. Nabi Ismail di keturunan Rasulullah duwe agama Islam. Nah, cek mboten padu. Nu wong Islam kok kon tilik dijake Nabi Ibrahim kon lunga haji, nilii makom Ibrahim. Dolani Hijir Ismail, dolani maneh panggonane Siti Hajar mados banyu dateng Sofa Marwah. Gule imale napak tilas nopo? Napak tilas perjalananipun Nabi Ibrahim sampai ajeng motong putranipun naminipun Ismail balang setan ditengeri ngangge jamarot ula wuspo ako akoba. Duh, lho perjalanane wong tuwa mbiyen sedaya niku mboten kok terus ibadah tanpa tenger nopo-nopo. Terus begitu rampung kabeh dikongkon marani jejak pertama menungso ning donya petuk antarane lanang karo wedok antarane Siti Hawa kalian Nabiullah Adam alaihi salam. Terus bareng ngoten niku wukuf teng Arafah. Waro kabeh oh ternyata awak dhewe iki mbiyen sedulur. Sadurunge berbangsa-bangsa bersuku-suku niku
sedulur akhirnya oh neng ngene mulo nek sampean neng ngono kok lak petuk menungso sak donya petuk wong Eropa sing gedhe dhuwur rambuté abang ayu-ayu mbangir mbah banget petuk wong Cina tembem-tembem sipit petuk wong Arab dhewe mriko ganteng-ganteng gagah petuk wong Afrika ireng gosong kok kopi petuk wong Indonesia padha-padha cilik-cilik mulo nek teng mriko niku wong niku roh iso mbah buyute dhewe iki padha mulane ora usah padu ora usah gegeran ternyata begitu tekan kono sing paling cilik wong Indo sak cilik-cilik pesek-pesek waduh lan niku mulut dawuhipun Allah ya ayuhan nas menungso ya awak dhewe niki inna khalaqnakum min dzakari wa unsa lanang wedok Nabi Adam Siti Hawa terus berbangsa-bangsa bersuku-suku wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arufu cek do ngerti wadi diunggah nono niku kelas dunia kelas internasional sampean lara terus mikir dalile apa ya kok wong begitu bar Nabi Adam kok siji-siji Cina kok tembem sipit Arab kok ayu ganteng Afrika kok ireng gosong awak dhewe kok cilik-cilik ora nesu wong Arab kok digawe ayu ganteng pancene wayahe kono ayu ganteng wong ra eneng banyu nek digawe elek nek ra adus ya tambah elek mulane digawe ayu ganteng supaya nek ra adus tetep ayu tetep ganteng wong Eropa digawe tinggi besar rambutnya abang supaya neng kono nek kademen pas musim dingin ora mati kakuan wong Cina tembem-tembem sipit ngeten iki soalnya nek musim dingin salju medun serenge ngene mah metu silau ngene ngene Afrika kenapa digawe ireng gosong ya soalnya teng mriko ana singa nek digawe putih diuber singa ketok ana ireng mengkurep wis gak ketok lawan dhewe kenapa dibikin cilik-cilik ya karena apa dhewe iki manggon di belahan bumi yang paling indah paling enak jenenge Indonesia paling enak ning kene jam semene ana udan kok senenge ngono wong Arab iki nek ro udan mlayu dan udan sampai dijelasno banyu teko langit niku banyu barokah sebab ning kono jarang ana banyu udan angel mriko. Tiang Eropa niku nek wis kademen min 40, 40 ademe kulkas. Bana yo sampean ra iso mbayangno. Mulane teng mriko nek musim dingin pakai pemanas, musim panas pakai pendingin, warna adem. Perang teng pundi-pundi royokan minyak, royokan batu bara untuk menghidupkan listriknya supaya bangsane ora mati leteng mriki adem ora panas ora perlu AC teknologi ini sarung nek kademen kemulan sarung panasen kebut-kebut sarung anduk anu enak mriki wong Eropa nek musim dingin mangan kudu nganggo energi yang kuat kalori harus banyak daging susu diatosno jenengane keju, susu dibosokno jenengane yo yogurt. Wong mriki sak umur-umur mangan urip, mangan kobis urip. Saking enake wong Indo. Nek sak mulo sampeane enak nek kene masih digawe cilik-cilik ora apa-apa wong pancen uripe enak. Wong Eropa niku lek pun musim dingin niku kademen pigmen atau warna kulitnya berubah putih pucet bintik-bintik kayak kulitnya tekek lho niku mlayu teng Indonesia dede berjemur lho biayane piro ratusan juta haji cara wong mriko mriki ning mriko dede makanya pemerintah enggak boleh terus gawe perda turis masuk Indonesia harus pakai jilbab yojo pemerintah Arab dede itu bukan porno sampean ae sing ngeres lho koyo ngoten-ngoten lho mahamin dadi ning niku kelas e ndo dunya
Ini kelas mriki. Ya zaman kudu ngerti. Parani asal usule wong Karang, Pak. Pae ngoten lho, dongakno. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ngoten iki sampeyan nenggo. Mangkano akhire wong kene iki karo bangsane seneng. Ngatek Indonesia tanah airku, wong iki seneng. Nek cara NU ya halal waton, ya halal waton, ya halal waton, ya dadi. Soalnya nopo seneng begitu Karang Pahing diperingati desone orang akan rindu Mbah Buyute terus barengan itu ziarah nanti ngono akhirnya ziarah Wali Songo ziarah neng Demak akhirnya wong Purwodadi seneng Demak ziarah nang Surabaya makamnya Sunan Ampel akhirnya wong Surabaya seneng karo wong kene seneng Surabaya Surabaya dan itu kabeh dilakukan orang punya kebanggaan terhadap kampungnya masing-masing orang punya kebanggaan terhadap gurunya di mana bersemayam akan lahir cinta tanah air dan cinta tanah air bangsanya terjaga anak cucu terjamin mulanya penting acara kaya gitu nih wong mati dirawat telung dino sampai pitung dino sampai akhirnya petang puluh dino satu dino sewu dino tahunan wong mati rame nih kaya ngene nih akhirnya wong ziarah makam nek wis budal ziarah bis pariwisata apa Payu, neng makam ni nyambut tamu ni wali Pak Payu, dodol sego Payu, dodol katok Payu, tesbeh Payu, souvenir Payu, sampai copet ni suruh neng makami Porowa. Wali, ini kebersamaan sing koyok ini, niki larange orang umum. Tempat lain enggak punya. Piye carane membersatukan manusia di dalam agama liyane ra duwe apa-apa bid'ah ngobid'ah wis alaikum lanu teng mriki alhamdulillah semua berjalan kehidupan berjalan akhirnya roh iki taun iki sing yatim iki sapa taun ngarep entek sing yatim mau wisan wis gedhe kabeh pinter udah tak ono maneh wani akan ketahuan terus hubungan kemasyarakatan jalan roda kehidupan berputar kemaslahatan umat terjaga dulu punya mboten islami wong Indonesia ora iso akhirnya kabeh seneng wis yo bakul ngombe niku nek mulih ya seneng wong kombene Pak Payu mulane sampean tukoni ngono dereng lu tukoni lah tapi adem-adem ngene sampean dodol es eh ya anget adem iku lho adem untune lara kudune nek sampean adem dodol panas nek panas dodol lah adem lho napa jeneng lagrung lho oh lha itu kan itu kan sana itu kan itu nggih nyedekahi Mbah Buyut nggih diniati sedekah karo Mbah Buyut sing wis ora ana nggih lho ya jenenge ne bersih desa niku lak nyedekahi wong sing bubak alas Karang Pahing lho niku ngene ngono mlane jenengane sedekah bumi soalnya sing sampean sedekahi wis ning jero bumi lah carane nyedekahi wong sing ning jero bumi ya kabeh kudu seneng bakul es iku ya kudu seneng sampean duwe bakul duwe isih pira karep pira wis gak ana meneh ning mburi urung payu nah kira-kira pira kabeh iku pira
Iku satus. Guys, aku sing tuku, men. Iya wis ngono-ngono. Tem. Kita menjalu siji-siji kena. Oh. Ya. Ya, nanti kena ditem-ditem-tem kena ditem. Ya, aku tak nyeneng nombah Karang Pahing. Ditem-ditem. Lho kae njalu ae kena. Temenan. Lah bakule ning kene kok. Wes, ora dikai lho, ngombe es. Wes, masyaallah, sampe gak koperados bakule iki. Lho iki ngeten iki ngramut negara ya kaya ngeten iki. Aja dikira kegiatan kaya ngeten iki tidak menjadi bagian dari merawat bangsa dan negara. Ayam ge pontek wis ngene entek pira sampean pira 30 bungkus sak bungkus e pira pinten 5000 ping 30 pira iku 150 mrene di Fathur mau nanti. Wes yen golek jenenge Fathur. Wes ning mbuh ning mburi ngono mung ngarep mbuh ning ndi. Wes ya. Pokoke niku ngeten iki aja ngasih mandek terusno. Lah iki ku Fathur iku sing iki. Nah iku. Ndi mau Fathur wae. Agak-agak-agak, zaman merdu ibat kuri ku, sikwis payu mau, panser tetno. Oke. Ya satu jam tu. Hen? Ya satu jam. Gaya lah, aku jadi ibat kuri ku singi ku zaman singi sih cukup mau. Kena. Aku rad dua aku. Dua aku juga wadah. Ya. Ayo, syukur-syukur sing sugih gelem bayari. Nek gak tak bayari kabeh. Wes, ngono. Wis sekat 300 yo ngombe ae. Nggih. Niku wis muga-muga sedaya barokah. Sedaya manfaat. Binaringan anak putu soleh solehah. Desa Karang Pahing dados desa ingkang saged panjenengan ngeni kanthi aman, kanthi tentrem, binaringan pemimpin ingkang amanah, binaringan kesehatan sedaya, rezekine melimpah, utange nyaur. Oh, sing prawan nang payu. Nggih, sing rondo ya payu meneh. Sing utange akeh nyaur. Apa meneh sing dijaluk? Hah? Dodolane lah laris. Yes, muga-muga sedaya barokah. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu kafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kami ambagi li jalan wajikal karibi wa adhan sultan. Allah makhtim lana bil iman, Allah makhtim lana bil khair, Allah makhtim lana bil qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Allah makhtim lana busnil khatimah, Allah menawir qulubana bin nuri dayatika kawratan Allah bin nuri syamsika abadin ibadah, Allah menja'alna awladana durriyatina dalam idana alimana il khair,
لبادر القوم سمو قيامة وحسن من قوسنا ما قوسنا بالآخرة لأبائنا أمهاتنا مشيخ مشيخين وجذير جل مشيخ كرام باي اللهم اغفر لهم ارحمهم وعافي مفانهم اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم اللهم اجعل القبر مرتبة من الجنان اللهم اجعل ما تخرج من القبور إنا لله إلى الله محمد رسول الله بياك المسمى إنا ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة وعلم الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد Bagaimana satu titik Al-Fatihah.